Dicaske katur pringanipun kadang sutresna alon-alon waton kelakon sarone ya nyambut gawe. Mister Pupuk ingkang dherekaken Alaska Gunung Kidul nyawiji matur sembah nuwun. Ya. Ya bro, kalau ini sukses luar biasa. Salam sedulur Wonogiri, matur sembah nuwun. Sukses Wonogiri. Sukses Wonogiri matur sembah nuwun karep kanca-kanca alas kagudan kidul ada Tirtanada Arta Production. Wasik penak tenan bro. Ayang kalau
Sun.